panase lur. Nang alas kok. Iki isih proses ngunduh jagung. Urung rampung. Isih sak kotak iki sing urung lagi tak lekasi iki mau. Ing royom ngeyup sik ning sawit sono. Wit sono cilik iki lho, wit sono saiki ora payu, regane ambruk. Neng alas nandur jagung, nandur lomboke garingan. Lomboke garing lur. Panas tenane. Lho. Oh. Lomboke tukulan yang sakmene-mene. Jagunge ya kuwi garing. Jagunge yang cilik-cilik kayak lombok lho kono. Lombok. Tapi deloken lemahe garing. Ini rano banyu lho arek nyirami. Rano banyu. Iki daerah larang banyu. Jare meh entuk bantuan sumur bor saya ini dintenteni ya urung teko. Kapan iki wong tani lerep iso mulya nek tanine model ngene iki. Banyu ra ono. Meh nandur apa? Eneng mengandalke tada hutan wayahe ana udan iso nandur. Pemerintah iki kudu ngatekke wong tani nek kaneng ngene iki tani gunung iki lho. Wong tani gunung melas. Ora ono banyu. Nandur mbako ya kudu nyirami. Sing meh nggo nyirami ora ono.